Nurul Bidayah, cahaya sing pertama itu adalah kendaraane kangge kawula, kendaraan yang digunakan untuk kemana, yang digunakan oleh kawula untuk beranjak dari kemaksiatan menuju taubat. Jadi orang iso ninggalne maksiat terus melangkah menuju taubat itu bukan karepe dhewe, tapi karena meneng-meneng sampun pikantuk Nurul Bidayah, cahaya permulaan dari Gusti Allah. Lagi-lagi teng mriki menghapus kemampuan menungso sing seolah-olah aku ninggalne maksiat karena perjuanganku, ternyata mboten. Tiang niku iso ninggalne maksiat karena pikantuk anugerah Gusti Allah berupa Nurul Bidayah. Terus suatu saat kula panjenengan sedaya sering maido wong liya, wong kok penggaweane panggah ngono. Panggah nglakoni perbuatan maksiat ya. Dikandani ora kenek, dituturi ora kenek, dijak ngaji ra gelem, dijak ndeneh ora kenek. Lah, memangnya kita ini siapa? Iso to ngatur wong liya? Wong ngatur awake dhewe mboten sah. Yang bisa mengatur mereka adalah warid yang berupa Nurul Bidayah. Niku anugerah saking Gusti Allah. Langsung kemawon. Tiang-tiang kemawon pun entuk Nurul Bidayah sehingga pun berani pun saged meninggalkan kemaksiatan menuju taubat. Niku padha kaliyan duwe kendaraan. Dengan cahaya itu loh, dengan tunggangan itu loh, dia berkendara dari perbuatan maksiat menuju taubat. Atine duwe tumpah. Wa minal ghaflah ilal yaqadhah. Menggunakan Nurul Bidayah sebagai kendaraan berangkat dari lupa, lali nyang Gusti Allah, apa? Sibuk. Sibuk urusan dunia, sibuk urusan penggawean sing sifate duniawi. Ngeten ngeten. Al ghaflah niku lali. Jadi ninggalake lali karo Gusti Allah, terus saged menuju eling, atine bangkit, itu juga butuh kendaraan sing disebut Nurul Bidayah. Ora iso tiang niku roh tak elingne ora kenek lho, wong kae panggah ora kelingan karo Pangerane, ora gelem kelingan kalau sing gawe urip. Lek loro, aduh mboke, aduh yo, dan lain sebagainya. Tak kon nyebut Pangerane ngono lho ya dilut gelem, bar ngono mboke mboke, dan kok ora gelem eling. Nah, sing iso ndadekne wong niku eling nggih anugerah Gusti Allah berupa Nurul Bidayah. Sing kendaraan niku menghantarkan wong lali malih bangkit emut Gusti Allah. Wa minal idbari ilal iqbal. Kendaraan ini pun juga menjadi tunggangan, jadi kendaraan menungso kawula dari berpaling saking Gusti Allah menuju madhep dhateng Gusti Allah. Sebelumnya apa-apa sing diandelne aghyar, sesuatu selain Gusti Allah. Pengen bahagia, dia memandang harta benda. Pengen bahagia, dia memandang pujian dari orang lain. Pengen bahagia, ia mensyaratkan harus punya ini, itu, dan lain sebagainya. Berarti dia tidak sedang menghadap kepada Allah untuk andalan hidupnya, untuk semua andalan hidupnya. Nah, setelah mendapatkan cahaya Nurul Bidayah niku pikantuk anugerah saking Gusti Allah, dia mulai berpaling. Wah, lek ngono aku wis ora ngandelne sak liyane Gusti Allah. Atine pun madhep dhateng Gusti Allah. Sing kedua, Nurul Wasatiyah, cahaya pertengahan. Napa niku nurul wasatiyah? Nurul wasatiyah matiyatul qalbi minal istighol bil khalqi ilal istighol bil haqqi wa minal i'timadi alal amal ilal i'timad alallahi ta'ala. Cahaya sing kedua niku kendaraane ati yang digunakan, yang dikendarai untuk meninggalkan kesibukan terhadap urusan makhluk, ditumpaki ati cahaya niku wau tinggi menyibukkan diri kepada Gusti Allah. Tiang niku mboten krasa ya mboten trimo lek diarani repot urusan makhluk. Padahal umpami purun jujur ngoten, kula panjenengan sedaya niku tasik kelase tiang-tiang sing direpot kalih urusan makhluk. Meskipun kadangkala wonten sepintas juga mengarah kepada Allah. Misalnya ngeten. Nyambut gawe, nglumpukne duit, ngurusi tanduran, ngurusi ternak, ngurusi bisnis dan lain sebagainya. Niku jane istighol bil kholqi, repot urusan makhluk. Lek bedane repote niku urusan makhluk karo urusan Gusti Allah niku dos pundi? Selama dalam hati ini sing diarep-arep niku asil dari jerih payahe lek nyambut gawe, lek ora panen gelo, lek ora untung merasa rugi, lek ora sukses merasa gagal atau bangkrut, teng ati jek duwe grundel, itu bukti bahwa menungso itu direpotkan urusan makhluk. Padha kalih tiyang sing janjane niku nggih padha repote. Nyambut gawe ya padha repote, misale dagang padha repote, ternak padha repote, tani padha repote. Sing sitok empun krana Gusti Allah. Krana syukuri nikmate Gusti Allah. Wong ya duwe sawah warisane wong tua kudu diramut seapik-apik apike. Kalih Gusti Allah diparingi anugerah berupa jabatan, ya dilakoni dengan penuh tanggung jawab. Kalih Gusti Allah diberi keahlian mengelola sebuah perusahaan, dikelola dengan sebaik mungkin semampu mungkin. Tapi niate krana nubrih ridane Gusti Allah. Lek ngecek dos pundi? Ketika kesibukan ini wau mboten menghasilkan sesuatu, cara nandur mboten panen, cara dagang niku bangkrut, cara bisnis niku kalah kalih pesainge misale, mboten grundel atine, mboten babeh, mboten gelo, mboten ngamuk. Teng atine bagaimanapun juga saya harus bersyukur. Wis nglakoni nandur, wis nglakoni ngrawat tanduran, wis meh sampai panen, dilalah ora usah dikongkon mundur. Dalam hati kecilnya pun ngeten. Saya biasa-biasa saja, toh sebenarnya rizki itu nggak ada hubungannya karo lekku nyambut gawe. Pas ngoten niku nafsu biasane ya ora iso, awakmu lek sampai ora panen arepe mangan opo. Kecerdasan hati ini saged nyauri, bukankah dulu sebelum saya bertani juga mangan, malah biyen penak ora sah nandur. Bukankah dulu sebelum saya punya perusahaan juga sudah mangan? Mangan kok ngendi? Ya mbiyen awakmu mek beruntungnya nek sing jek ngopeni. Sampai sekarang pun saya juga tetap enten sing ngopeni, yaitu Allah yang Maha Mencukupi. Lek pun ngoten-ngoten niku kesibukannya bukan lagi kesibukan terhadap makhluk, tetapi kesibukannya pun kesibukannya krana Gusti Allah. Wa minal i'timad alal amal ilal i'timad alallahi ta'ala. Niki pun rodok dhuwur malih. Sing niku wau sibuk urusan makhluk. Sakniki ada orang-orang sing mengandalkan amal. Sregep duwe wiritan. Isuk sholat duha, duhur jamaah, malam istighosah, nariyah, dan lain sebagainya. Itu dilakukan bertahun-tahun dan amal itu dijadikan andalan atau pegangan. Dia mengandalkan amal itu. Saya napa mboten? Saya. Bagus. Tetapi harus ditingkatkan lagi. Amal niku iso amal napa mboten? Saged. Buktine ketika awake dhewe leren, amal itu kan nggak berjalan kan? Begitu awake dhewe mati, amal itu kan berhenti. Kenapa kita mengandalkan atau berpegangan pada sesuatu sing bakalnya ditinggal awake dhewe? Oh, senajan pun apik ditingkatne malih. Jadi, kita jangan mengandalkan amal ibadah kita. Tapi dalam beribadah itu kita mengandalkan Gusti Allah. Allah. Maksudnya terus pundi? Amal ini bukan apa-apa kalau tidak di anugerahi oleh Allah. Kados wingi-wingi kan kita bahas. Saya nggak akan mengandalkan sholat duha saya, tapi saya mengandalkan Allah yang memberi anugerah berupa saya mampu sholat duha. Saya nggak mengandalkan bacaan sholawat saya, tapi saya mengandalkan Allah. Karena Allah yang menganugerahi kawula saged maos sholawat secara rutin. Saya nggak mengandalkan sodako saya untuk golek ganjaran, tapi saya mengandalkan Allah sing memberi anugerah saya sehingga saya bisa sodako. Bisa meninggalkan dari menggantungkan diri terhadap amal menuju menggantungkan diri terhadap Gusti Allah niku ati butuh kendaraan yang berupa nurul wasatiyah. Terus tingkatan ketiga, cahaya yang ketiga, tingkatan cahaya sing paling dhuwur dhewe niku namine nurun nihayah. Cahaya pungkasan, cahaya tertinggi, cahaya paling cemerlang. Napa niku? Nurun nihayati matiyatul abdi min ru'yatin nafsi ila ru'yatir rabbi min hubbil akwan ila hubbil mukawwin. Cahaya pungkasan ini adalah kendaraane kawula sing digunakne untuk meninggalkan nyawang awake dhewe dalam segala apapun untuk menuju nyawang Gusti Allah. Kendaraan ini digunakan untuk meninggalkan cinta terhadap sak liyane Gusti Allah. Pokoknya sing digawe-gawe niki namine napa? Aghyar atau al-akwan. Kahanan-kahanan apapun sing sak liyane Gusti Allah niku namine akwan atau al-aghyar. Lah, nurun nihayah niki digunakne agar kita bisa meninggalkan mencintai sak liyane Gusti Allah namung menuju mencintai Gusti Allah tok til. Nopo segampang niku, Pak? Nggak perlu dipertanyakan ketika nurun nihayah ini sampai ya mek iso ngoten kemawon. Yang kita cintai itu apakah termasuk orang-orang dekat kita, keluarga kita? Nggih. Anak, bojo, wong tuwa, termasuk bapak, termasuk ibu, keluarga, adik, sedaya ngeten-ngeten iki nggih akwan wong niku sak liyane Gusti Allah. Bagaimana logikanya meninggalkan mencintai sak liyane Gusti Allah terus namung mencintai Gusti Allah tok? Loh, bukankah itu lebih baik? Pak, nopo saged? Kula meninggalkan mencintai anak saya sing imut-imut ngoten niku wau, ditinggalkan terus untuk mencintai Allah. Kenapa enggak bisa? Ketika kita sampun mencintai Gusti Allah, secara otomatis cinta kita itu terbagi untuk alam semesta, ngoten lho maksudnya. Tenan, tiang niku lek pun demen kalih Gusti Allah pol-polan. Semerep Gusti Allah pun duwe open-open sakmono kae itu. Wedhus, pitik, wis pokoke kewan, tanduran, benda urip, benda mati niku kabeh gaweane Gusti Allah. Ketika kita mencintai sing gawe, berarti otomatis kita turah untuk mencintai gaweane ngeten logikane malih. Awake dhewe demen kalih pawongan sing duwe gawean rena-rena. Lek awake dhewe demen kalih wong niku, pun cukup awake dhewe arepe demen karo semua karya-karya karya. Misalnya enten tiang namine si Ahmad, saged gawe kerajinan macam-macam, saged gawe keterampilan macam-macam, memproduksi macam-macam. Ambil saja kita salah satu produknya. Misalnya si Ahmad niki saged damel mobil ngoten. Terus awake dhewe namung demen mobile. Mboten demen Ahmad e. Terus dibanding kalih orang lain sing demen kalih Ahmad e, dhuwur pundi, Pak? Kowe nyapa turut kene? Aku demen karo mobil gayane Pak Ahmad. Lah, jenengan teng mriki kenapa? Aku demen tenan karo Pak Ahmad sing pinter gawe rena-rena ku. Semanten ugi awake dhewe. Aku demen karo anakku. Aku demen karo anakku sing barep, aku ya demen karo anakku sing nomor loro, sak terus. Aku ya demen karo bojoku. Terus sing sitoke ngeten. Aku demen karo Gusti Allah. Tenan pol-polan. Maka dalam hatinya berarti juga mencukupi untuk mencintai semua sing diciptakan Gusti. Bentuk emangke cinta itu sudah berubah lagi. Tidak cinta-cinta yang terkontaminasi nafsu, tetapi berupa rahmat juga. Lek ngoten niku mangke menungso niku terangkat tidak sekedar mencintai orang terdekat kita, tidak sekedar mencintai alam sekitar kita, tapi sebagai rahmatan lil alamin. Iso dadi rahmat kangge alam alam semesta. Peringkat sing ngeten iki jarang-jarang sangat, hanya para aulia, terus para anbiya ngoten nika sing memang hidupe sebagai rahmat kangge alam semesta tenang. Sing memang uripe didedikasikan kangge Gusti Allah. Orang-orang seperti ini ciri khasnya dia memang dibutuhkan oleh alam semesta. Ciri-ciri ini malih, alam semesta akan merasa kehilangan kalian dipundhuti tiang-tiang ingkang seperti ini. Bahkan kadang kula panjenengan sedaya niku mboten krasa. Krana apa? Krana indra perasane ati niki memang dereng pan. Tapi jenengan emot-emot, barangkali jenengan pernah dalam waktu sehari niku krasa susah banget ngoten niku. Susah tapi mboten ngerti sebabnya. Pokoknya enggak jenak, pokoknya susah. Terus mbah dalu ngoten jenengan misalnya buka Facebook atau melihat berita, innalillahi wa inna ilaihi rojiun, telah pulang ke rahmatullah Yai sinten atau Syekh sinten atau Ustadz sinten. Dan orang ini memang orang-orang yang dikasihi Gusti Allah. Kesedihan kula panjenengan sedaya sing ora kena ditekoni mang nyapa masalah, sebenarnya kita turut merasa kehilangan. Bukan kita saja, tapi alam semesta juga kroso sebenarnya. Terus contoh nih, karena nalika kapundhutipun Umar bin Abdul Aziz niku sampai tanduran-tandurane kaya waktu dina kuwi blas ora gelem modot gitu. Kaya waktu niku sedina niku kewan-kewan niku mboten enten sing ngoceh, mboten, sampai seolah-olah aliran sungai itu pun enggan mengalir. Kenapa? Karena alam semesta merasa kehilangan kalian dipun tiang-tiang khos ngoten niku wau, tiang-tiang ingkang sampun memperoleh nurun nihayah atau puncak dari segala cahaya hati. Pun barangkali wingi wonten sing boten derek ngaos. Terus pripun kendaraan niku wau bisa didapat? Kendaraan sing berupa nurul bidayah, nurul wasatiyah kalih nurul nihayah. Dimulai dari kendaraan sing pertama, wingi kita bahas bahwa untuk mendapatkan nurul bidayah itu saged bil wirosah. Bil wirosah itu diwaris nih. Ini kita kan membahas ada warid, ada cahaya sing saged diperoleh melalui zuriyah, keturunan Wingi kita juga bahas hadisipun Kanjeng Nabi ingkang lek boten klentu terkutip wonten tafsir Marogi bahwa kebaikan kesolehan itu terjaga sampai tujuh turunan. Niku maksudnya wirosa. Barangkali kita mewarisi mbah mbiyen sing sae sehingga kita dapat nurul bidayah. Bapake ndablek, bapake enggak tahu ngibadah. Mbah yo ngoten, ora enek sing ahli ibadah misalnya. Dilalah kersane mbahe-mbahe nek sing riyin adalah orang soleh. Dan kesolihannya terjaga sampai tujuh turunan. Dan dilalah kersane ngalah misalnya kula panjenengan saya termasuk generasi yang masih di dalam turun pitu niku wau sehingga layak mendapatkan wirosah, warisan berupa nurul bidayah. Roh-roh biyen nakal malih beneh, biyen ahli maksiat malih taubat. Saged bil hibati, diberikan. Carane ngewaki dos pundi? Misalnya jenengan sowan tiang solih, sowan kiai, kalih kiai ini dipun dungani. Ya, muga-muga awakmu entuk cahaya saking pangeran. Dalam hati kecilnya Mbah Yai itu koyok lek oleh ngene iki lho. Iki cahayane sebagian tak wehne awakmu. Misalnya dalam hatinya. Niku bil hibah. Napa wonten ngoten niku? Wonten. Jenengan sowan teng guru-guru mursid niku. Jenengan sing bunel atine ngoten niku kadang bar dibaiat namung dicepeng jempolane ngoten, terus ken nderekne napa dawuh-dawuhe ngoten, tiba-tiba jenengan saged mendapatkan pencerahan sampai pun berhari-hari ngoten. Iki kadang terus burek malih. Mungkin lek burek malih sowan malih, cerah malih. Itu termasuk bil hibah. Sing ketiga bil kasbi, dengan daya upaya. Kenging digoleki cahaya ngoten niku wau, wingi-wingi nggih dipun bahas salah satunya dengan ilmu, kemudian dengan memperbanyak sodakoh, berbuat kegiatan-kegiatan sosial kemasyarakatan, berdekatan dengan orang-orang solih. Ngilmu, mboten kabeh wong niku dipun paringi ngilmu lho. Ngilmu niku paweweh lho, mboten gampang-gampang kena digoleki lho. Ngilmu niku kados dene rezeki, memang dijatah. Lek jatahe diparingi ngilmu kathah, dados ngalim. Lek jatahe diparingi ngilmu titik, mboten patek munyero kaya apa tolabul ilmi niku ya padha karo wong tolabul duit. Wong golek ngilmu niku persis wong golek duit. Enten sing golek ya egleng ya oleh duit akeh. Enten sing nyambut gawe awan bengi panggah ora sugih. Ngilmu nggih ngoten. Enten tiyang niku sing ngendi enek pengajian ditutne, tapi ya panggah oleh titik. Angger mulih wis lali. Enten sing mek alah ala adung dan lain sebagainya, dilalah jatahe ilmu kathah. Pokoknya memang ilmu niku kados rezeki. Mboten usah dimerekne. Lha, Pak, terus pundi to, Pak? Orang ilmu itu kan menduduki peringkat yang Tinggi tirose, mboten usah ngoten. Berapa banyak orang alim sing jungkir balik mboten karu-karuan krono menyombongkan ilmunya. Maka selalu ada celah lain, ada keadilan Gusti Allah sing mboten usah dimereni. Sing kalih Gusti Allah mboten diparingi ilmu akeh, carane terus pundi? Niku wau. Dengan duweni sifat welas asih, seneng sedekah, seneng tetulung. Maka dengan kebiasaan welas asih, seneng tetulung niku sangat mungkin kalian Gusti Allah dijadikan penyebab untuk mendapatkan nurul bidayah niku atau cahaya-cahaya. Pirang-pirang tiang dermawan niku sing senajan to goblok pada saatnya akan menjadi orang-orang napa nggih sing disawang niku ketok ayem ngoten uripe. Isane yo mek salat limang wektu, isane yo mek poso dan lain sebagainya, ngilmu-ngilmu liyane ngaji yo ora patek iso. Nggih mboten fasih. Apalan donga yo mek kuwi-kuwi ae. Tapi karena seneng weweh, kalian Gusti Allah hidupnya juga diberi nur atau cahaya. Maka kehidupannya damai dan lain sebagainya. Itu nanti di akhiratnya nur itu pun tetap terbawa. Termasuk dengan berdekatan dan mencintai orang-orang solih. Ya wis ora ngalim, ya wis ora seneng sedekah, ya wis ora patek sregep ngibadah, tapi dia sangat mencintai orang-orang solih. Gampang demen, gampang kagum sama orang solih. Sampai omahe ditempleki gambare idolane kiai-kiai ngoten niku. Sing penting enten gambare kiai. Iku sinten niku? Niki Mbah Yai anu. Lah, kok jenengan gadah iku remen tenan kalih Mbah Yai ini. Yo sampean ikuti kesenengane Mbah, kula dereng kiat ngikuti. Lah, Mbah Yai senengane ngaji, kula mboten saged ngaji. Mbah Yai senengane dakwah, bang saya kula, tapi kula demen tenan mirsani utawa mencintai orang-orang soleh. Itu juga bisa menjadi penyebab seseorang mendapatkan cahaya atau nur. Terus ngeten, dipersingkat kemawon. Anggap saja kula panjenengan sedaya niku pun diparingi nur. Diparingi cahaya sing digambari kalih Syekh Ibnu Athaillah itu sebagai kendaraan. Persis seperti kendaraan, cahaya ini juga butuh BBM kan lho, bahan bakar tinggi nglakokne kendaraan ini. Nurun Nihayah juga butuh bahan bakar untuk nglakoni. Cara Nurul Bidayah itu dianggap jaran ngoten ya butuh dibakar. Cara Nurul Bidayah niku wau kendaraan sing dianggap mobil ya butuh bahan bakar. Lah, bahan bakar tiga nur niki wau, tiga kendaraan niku wau nggih boten sami. Karena kualitas kendaraannya juga enggak sah. Wonten sing mek diweki lengo gas yen muni motor niku. Kula kemutan enten motor kados motor kebo niku riyen diparingi lengo gas ngoten kan saged muni. Ada kendaraan sing bahan bakare solar, ada kendaraan sing bahan bakare premium, ada kebahan apa kendaraan sing bahan bakare lek ora nopo mboten mlampah. Jangan harap kapal terbang niku diwehi bahan bakar solar terus mlampah. Kenapa? Karena kecepatannya beda, karena muatannya juga beda. Tempat terbangnya pun juga beda. Cahaya yang ada di dalam hati sebagai kendaraan hati niku wau, bahan bakare ya beda. Karena kualitas kendaraannya ya beda. Tiang sing pun pikantuk Nurul Bidayah untuk menjaga ben kendaraan niku wau saged berjalan ditunggangi niku bahan bakare zikir la ilaha illallah. Pak, kula pun kulino maos la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus ngoten niku tinggi apa, Pak? Dan dianggap mawon jenengan pun duwe bahan bakare. Secara kroso nggak kroso, ngerti utawa nggak ngerti tentang Nurul Bidayah ini, Sekarang ngerti, sekarang ngomongin bahan bakar. Nah, dilalah kita kan sudah terbiasa mau la ilaha illallah, Pak. Ada dua kemungkinan. Jenengan memang sudah diberi nurul bidayah sekaligus sak bahan bakare, wong nyatane jenengan sudah terhindar jauh dari maksiat, sampai sekarang pun tobat pun seneng kalian ibadah. Berarti kroso mboten kroso jenengan pun mengendarai nurul bidayah itu dengan bahan bakar la ilaha illallah. Tapi, Pak, kadang aku ya cek ngelakoni maksiat, berarti kendaraannya cek mogok mogok. Kadang cek keplencong perbuatan maksiat lagi. Piye ben kendaraan ini laju terus? Dikuat nih gawe bahan bakar, terus sering mau sedikit la ilaha illallah. Kados sing diijazah nih wingi. Niku ijazah sing paling ringan tentang la ilaha illallah, lek mau sekali merem pelan sepelan mungkin, lirih selirih mungkin, ukurannya lirih niku kupinge dhewe mireng, itu kawitannya. Setelah itu monggo mangke diraos niki apa. La ilaha illallah itu bahan bakare nurul bidayah. Dah. Sing kedua, bahan bakare nurul wasatiyah, cahaya pertengahan. Bahan bakare nopo? Zikir Allah, Allah, Allah. Pun boten la ilaha illallah malih. La ilaha illallah itu kan dawa toh. Kandungannya terlalu banyak. Kandungannya terlalu banyak. Cara premium kali pertama koten kandungannya reno-renone sampah-sampah kan. Yo kok ngomong sampah, mboten seperti itu. Bahan bakarnya dikir Allah, Allah, Allah. Kaifiyah itu sepundi? Dikir itu selalu diupayakan sampai ke dalam hati. Senaosa mboten sampai ke dalam hati, kados wingi-wingi, jangan mengurangi zikir damel lisane. Barangkali dimulai dari zikir lisan itu, salah satu anggota tubuh JNS sing nyebut Gusti Allah, pada saatnya kali Gusti Allah ditingkatkan sampai nyambung dateng hati. Pun tiang kemawon kula panjenengan sedaya lek zikir dereng sampai hati. Zikir kasih damel lisan kemawon, nyebuti Allah diupayakan leres. Allah. Terus mungkin mulai dipun tata pernafasane. Lah kok malah kayak ilmu pernafasan? Bukan seperti itu, karena ini bentuk pengendalian konsentrasi untuk menjaga kekhusyuan juga. Sepelan mungkin, diperpelan mungkin, karena ukuran nafas tiang niku mboten sami, ukurannya misalnya pas nyebut Allah sepelan mungkin, mungkin pas hu ngoten ditarik sepelan. Mboten napa-napa pada awalnya namung lisane tok. Tapi upayakan sampai atine ke gitu. Diulang terus menerus, terus terus. Pak, kok dangu-dangu kula mboten muni, Pak? Ndak masalah. Karena hati sudah mengambil alih amal dohiriyah. Lambene pun leren lek muni, tapi atine yang semakin keras untuk berhenti, mboten masalah. Daripada panggah Allah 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 turun jalan, ketika sudah sangat terlatih, hati itu sudah tidak terputus zikir kali Gusti Allah, jenengan ngrungokne koncone cerita ngoten mawon kan saged. Atine di zikir, dan ini lebih baik daripada sekedar zikir lisan ngoten niku. Sing bahan bakare nurun nihayah, kendaraan sing paling istimewa, kendaraan ati sing paling istimewa niku bahan bakare zikir hu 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 ngoten niku. Oh, sing sering dadi napa, gunjingan dari kelompok-kelompok tertentu, kadang nyindir jamaah-jamaah toriko. Toriko itu tidak ada. Oh, ngapunten, gak usah diomong nih. Zikir kok hu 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 karepe apa, enggak ada panutannya dan lain sebagainya. Niku lek kanca-kanca alfiyah ngoten jenengan kemutan masalah domir, ada domir saen ngoten niku lho. Nggih ta? Nggih. Ada domir saen. Napa iku domir saen? Ad-domir al-mufassaru bijumlatin ba'dahu. Sebuah domir yang penjelasannya akan dijelaskan kepada susunan kata-kata atau jumlah yang tersusun sesudahnya. Contohnya, wallahu ahad. Huwa itu siapa? Akan dijelaskan sesudahnya, yaitu Allahu ahad. Afdalu zikri fa'lam annahu. Hu niku dhamir sa'an. Penjelasannya setelahnya jumlah ba'dahu. Napa niku penjelasannya? Annahu la ilaha illallah. Dhamir sa'an di sini lekne pemahaman sing paling gampang sebagai domir yang ketika kita tidak bisa saking gedene ungkapan hati sing boten nutut diwakili kalian napa no napa. Misale nyebut Gusti Allah namung damel hu hu hu. Dalam hati ini mboten mengutamakan hunya, tapi dalam hatinya namung dheweke. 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 Dalam lisannya dikirim memang hu dan lain sebagainya kados orang-orang yang thoriqoh. Lah kenapa seperti itu kok dikatakan sebagai bahan bakar paling istimewa atau dikir sing paling dhuwur? Mungkin karena orang ini sudah tidak bisa mengungkapkan lagi saking kenale kali Gusti Allah. Lah kok ngoten, Pak? Lah iya loh, saking akeh sing dikenal tentang Allah mboten saged diungkapkan dalam satu kali. Misalnya ngeten, Allah Maha Agung, Allah Maha Besar, Allah Maha Menolong, Allah Maha Baik, Allah Maha Menyelamatkan, Allah Maha Melindungi. Ya dikene kan dawa. Yang dia kenal tentang Allah niku sak moten bane. Gusti Allah sing damel syariat, Gusti Allah sing damel ilmu tasawuf, Gusti Allah sing lahirne aku, Gusti Allah sing nyiptakne alam semesta saisine. Saking kata yang ingin diungkapkan ini tidak cukup terwakili oleh apapun, namun ini namun jenengan nek demen kalian wanita yang paling sempurna, ayune pol, pintere pol, apike pol, sugihe pol, benehe pol, istimewa. Jenengan nek ngelem pripun carane? Gak enak. Mboten kok oh Siti. Dia menyebut Siti itu karena yo kowe nek Siti itu cantik. Berarti dia urung tenan. Kok lek wong ngomong apa sampean jan mening tenan. Yang ia kenal tentang diri kita hanya tentang mening. Mening. Sampean pinter. Yang dia tahu berarti tentang pinter. Sampean apikan. Gampang ngewei. Yang ia tahu tentang pinter yang senenge ngewei itu. Oh, sampean lho, wih pokoknya dah. Orang-orang yang mendapatkan nurun nihayah, cahaya yang paling istimewa ini, secara bersamaan memang tingkat kemakrifatannya luar biasa. Dia sangat mengenal kesempurnaan-kesempurnaan Allah sing boten mungkin disebut satu persatu. Padahal dia ingin sekali mengingat Allah, maka lek menyebut namun dengan hu atau domir sa. Oke, lek lagi konco-konco sing ngaji alfiyah, domir sa'an itu istilahnya macam-macam. Ada domirul kisah, domirul hadis, domirul amr, domirul majhul. Lek ulama-ulama Basrah lebih senang menggunakan domirul kisah. Lek ulama-ulama Kufah lebih senang menggunakan apa? Domirul majhul. Ini ngaji alfiyah sampai katam dhisik. Bar ngoten mungkin ngaji liya-liyane. Nah, lek duwe ilmu nahwu ngeten iki mah membahas masalah hu niku mau mboten gumun ketika enten wong apa thoriqoh kae kok thoriqoh kok hu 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 dasare apa. Padahal teng alfiyah pun diselesaikan kalian bocah-bocah sing belajar alfiyah napa malih teng kitab-kitab. Sementara penjelasan ngoten niku wau tentang hikmah yang ke-53 bahwa Syekh Ibnu Athaillah mengibaratkan cahaya-cahaya yang diparingi Gusti Allah. Teng jerone ati menungso niku wonten telu, niku diibaratkan sebuah kendaraan sing masing-masing butuh bahan bakar. Wonten pertanyaan? Jane nggih wonten. Kenapa kok wonten? Saking akeh sampai ra tekon. Lah, kenapa kok sampai mboten tekon? Ngertos, karena menunggu sebuah pembuktian. Ngaji tauhid niku unik ya ngoten. Jenengan itu saking banyak yang pengen diketahui, tapi mboten tekon. Kenapa? Karena hati kecil jenengan itu pengen menyaksikan sendiri. Ini pun jenengan turuti, jenengan buktikan. Mpun mulai rada dirubah, sing biasane ndamel utek diganti ndamel a. Sing biasane ndamel utek diganti ndamel a. Akal. Uteke jenengan sing biasane duwe rancangan pengen tekon ngoten niku wau, sekarang sebenarnya yang sedang bermain itu a. Akal muna. Akal udur-uduran karo ati. Aku tak tekon ya. Bendang paham. Oh, enggak semudah itu. Sampean lek pengen paham tenan harus pembuktian. Itu bahasane a. Ati. Sehingga lek jenengan mboten tanglet iku bukan berarti jenengan paham. Tapi jenengan sedang ada masalah dengan antara utek kalian ati. Sing uteke pengen tekon, sing atine ngedang-ngedangi, aja gampang-gampang tekon. Ini urusan pembukti. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya untuk yang kita kaji malam hari ini termasuk tiga macam cahaya itu minimal salah satunya kalian Gusti Allah dipun anugerahne dumateng kula panjenengan sedaya. Al-Fatihah. Wa dumtum fil khairi wal barakati wan najah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.